Sugeng siang Mbak Niko. Wonten nuwun sampun nyediake wektu kanggo wawancara kula. Kula meh perkenalkan diri. Asma kula Felicia Evangeline saka kelas 10A. Wonten ing wawancara menika kula badhe nyuwun pirsa bab unggah-ungguh ingkang dipundhita kaliyan ing sekolah. Pertanyaan pertama, miturut sampean kados pundi tuladha unggah-ungguh ingkang saya wonten ing paditenan ing lingkungan sekolah? Tuladha unggah-ungguh sing diterapke ing sekolah kuwi ana ngertekake guru nalika guru dirasake tekel ing wektu, migunakake basa krama nalika bicara bareng orang sing luwih tuwa, buak sampah aja sembarangan, manut tata tertib sekolah, dan masih akeh. Apa sebabnya unggah-ungguh iku penting kanggo diterapke ing interaksi saben dina utamane ing kalangan remaja? Unggah-ungguh kuwi penting amarga unggah-ungguh kuwi iso bentuk karakter lan tata krama sing luwih apik. Unggah-ungguh iki uga iso nguri-nguri budaya Jawa sing apik. Matur nuwun banget kanggo waktune Mbak Iko. Ya. Aku entuk akeh kawruh saka wawancara iki. Mugi-mugi panjenengan tansah sehat lan sukses